Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Rombongan Kementerian Volksgezondheid, Welzijn en Sport, Zonkon Korolondo, ngrawi ono tanggal 6 Oktober sing wis kepungkur, marang Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki. Pepaten-pepatan podon duweni hubungan, bab ngelamar turahan sumber daya perjanjian kanggo restrukturering sektor kesehatan. Kunjungan iki diterusake misi Perdana Menteri Mark Rutte sing wis tumeka sasi sing wis kepungkur. Kanggo tumeka klimat finansiering, iku wigati banget lan negara Suriname kudu nepai bab prasyarat International Climate Funds. Kementerian Ruimtelijke Ordening en Milieu jumenengake ono tanggal 6 Oktober sing wis kepungkur workshop telung dino kanggo macem-macem stakeholders, NGO's lan sektor kapribaden diparingi informasi kanggo toto coro kanggo tumeka klimat financiering. Task Force Ordening en Transformasi Hout Sektor ngrawi ono dina Rebo tanggal 5 Oktober sing wis kepungkur marang Bapak Presiden Santoki. Nalikane hubungan iki podo maringi saran-saran kanggo sertifikasi ekspor kayu. Task Force bakal ngumpulake informasi lan saran-saran sing bakal diparingi kanthi tumeka rencana ekspor kanggo pungkasan. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.